Sam ngale. Oh, no tebuan. Hei, awan no jerangkong. Lakone geni koyo ngene. Wis, lek kano iki wis. Wis lakone kali iki, Bos. Oh, iki sampai diongkeki lho. Bolak-balik diongkek terus. Super sih, Bu. Dodol apa yuk? Dodol apa yuk? Yuk, dodol apa yuk? Dodol jenang. Dodol jenang. Mbak dodol roti. Dodol roti. Mbak, dodol apa, Mbak? Roti. Endi lho kaya apa rotine? Coklat. Itu rotinya coklat. Waduh, coklat. Amplopnya nasi. Bucel. Mbak, sama nama, Mbak? Kok jual roti. Endi, Mbak? Ini, Mbak, roti ini, Mbak. YouTubers. Mana sayang yang roti yang Mantap. Iki tukang jajane seger-seger. Mbak, ono amplop, Mbak. Rong makane kan amplop. waduh itu. Wis, pedok. Tak takon nang. Pedok liang. Pedok liang. Apa dia, Mbak? Pisang goreng. Pisang goreng. Cuminya kekoyo. Iki wong ayu-ayu gedang kaya wong sing goreng. Tangan-tangan lo, tangan. Sampai Pak.